nate gak kon renang nang selokan utawa tempat sing akeh banyu. Mestine nate lho. Yo, enten seru sih lek renang suwi apa meneh mbek keluarga utawa wong sing awak dhewe sayangi. Tapi kok gak kok. Lek misalnya awak dhewe kesuwen renang, jari-jari tangan dan sikil iku iso keriput lho. Kok iso yo? Awak dhewe bakal basah. Tapi saat di renang itu jadi biasa. Terus. Yo rek, yo apa kabar mengape? Moga-moga sehat walafiat yo. Oke, jadi nah video ini aku bakal bahas apa jari-jari tangan ambek sikil iku iso keriput lek misalnya awake dhewe renang utawa berendam terlalu suwi. Apa yo? Saya nak bahas. Dikutip dari halo.com, halo sisan, ahli teko University of Erlangen, Nürnberg, Jerman. Renang utawa berendam dalam waktu sing suwi menyebabkan kulit membesar. Lek misale awak dhewe ana nang banyu terlalu suwi, banyu bakalan mlebu sehingga gawe kulit mengkerut. Alasannya karena keratin. Apa itu keratin? Keratin adalah golongan protein berserabut dan lapisan terluar kulit terutama tersusun atas protein ini. Lah, prosesnya piye? Oh iya. Lah lirek. Proses iki terjadi karena konsentrasi cairan teko kulit luwih dhuwur dibanding banyu sing mlebu. Alhasil banyu sing mlebu lan menyerap nang jero kulit, kulit akan mengembang lan keriput. Tapi santuy ae rek. Iku adalah hal wajar usale awake dhewe iku berenang atau berendam berapa lama. Itu adalah cara bagaimana kulit kita itu untuk beradaptasi dan mempertahankan kulit ini. Kudu mempertahankan. Yo wes rek, sak mulai video ku saiki. Matur thank you guys, kon kabeh sing wis delok video iki sampe entek. Ojo sungkan guys like, comment, share and subscribe channel iki lek misale kontennya bermanfaat. Majurin kok jember and see you again.